Mas Juang dipun bukani saron mawar kuning monggo. Monggo Mbah Walu ya. Mira
Nuwun. Ya. Sugeng dalu Mbah Waluyo dan Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Cange. Nggih, wah, sami sehat, Mbah? Alhamdulillah pinaringan isih iso kojah. Lah iso kojah kae wong ora sehat ya iso kojah. Ning delalah sehat lho. Nggih alhamdulillah. Nggih kalih Nggih. Mang dangu piyambak. Oh, nggih. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu macange Yulimbo Mas Yusuf. Sehat nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Luar biasa panjenengan sampun saged sowan mriki kaping pindho kalih niki nggih. Kalih niki. Nggih kula nembe pindah. Nggih. Nggih. Pisan, Mbak. Sepisan. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, menika sowan kalian Bapak. Pak sowan iki ning kutha lho, Pak, ora kaya biasane, Pak. Wis ngerti aku. Aku yo ngrumangsani kok. Lah iya, wis ning kutha ngene iki. Menika bapak kula lho padha percaya mboten. Kok ala-ala Aku ki seneng letok aku bapak ning ora tak seneng le nganggo ala-ala ku lho. Mbok yo wis niki anakku, niki bapak kula ngono ora nganggo ala-ala wis kiai ngene wis kersa kabeh aku ala kok dadi. Ora kan awak dhewe ki aja ketok kemapik-apik. Di elek-elek wae ra apa-apa. Aku yo Allah ngono. Dadi ololo niki kula kali bapak kula sowan mriki percaya mboten meniki kula niku anake bapak niki. Mboten. Kok mboten percaya niki bapak kula saestu yo Pak yo. Alah sakarepmu wis pokoke. Piye to Pak? Aku jane anakmu padha Lho ya anakku kok kowe lem diseseni karo para wiyaga karo mbok cangik kowe ki anakku. Wong sing ngijapi ya aku ya tek nek aku ngijapi ki mbokmu meteng 4 sasi wis sampeyan tak tuh. Lah ya anakku lah nek 4 sasi dilairke ora gur setugel kowe maneh kowe. Ane kan yo tutu ketehe. Tatehe. Ya ora, aku nang kene iki wah seneng banget aku disuguh. Apa? Omben lincip ning ora ngenengi. Omben lincip ning ora ngenengi iki apa? Cendol ki rak lincip kan ora ngenengi to cendol. Oh iya. Cendol. Jenenge dawet. Dawet. Wah, aku muni dawet kelingan bakul dawet iki cilaka pisan aku. Lah pripun? Lah tak tulis itu aku ki. Dawet manis asli Waluyo wong tuku kuwi banget lah kok minggu ki ora ana sing tuku to. Lah minggu. Terangane tulisane iki diganti nggon asli iki diganti L karo ine iki digandreng. Dadi jawet asu. Lah ya ora nang sing tuku kok. Lah ya wis apa to sing kira-kira kaya ngono kuwi ya. Nek dawet. Wis tuwa nglamar gawean ya digawe mangkel aku. Lah apa, Pak? Aku nglamar gawe nang Jogja kono lho wingi. Nang ngene ya sedulure benjerane kadange Bapak Haji Saidi kae nang Jogja. Ajeng nglamar gawean Pak. Wis sampun apa nyupir Pak? Lho nyamar nyupir. Kowe wani nyupir nang Jogja apa wis apal Medan? Lah wong nyupir nang Jogja kok kon ngapalke Medan ki ya aneh kok. Wis daerah kok ya. Maksudnya ki Medan kuwi anu lho, Mbah. Dalan. Struktur dalane kuwi wis apal ngono. Dadi Medan ki dalan to. Ya kiwonengen luru. Nek ngono nek sinten Sleman iku medane pundi ngono piye? Ora ngono, medane ki angel apa gampang kuwi tingkat kesulitan. Wah, omongan wong tua kuwi angel. Nah. Lah ya ngayal ora jare Medan ki dalan. Enggak sebut ora. Yo nembang, Mbak. Lah kok malah judik dhewe. Wong jare ngomong nek Medan ki dalan lah nek sinten Sleman medane pundi ngono. Aku ki ora kok judeg ning jenengan sing judege pikir kula. Ngono lho. Medan ki yo kuwi dalane. Lah ya lek ngomong Medun kok kiwonen ngono. Lah ya kuwi sing jenenge wong nyupir ning Jogja kok kon ngapalke Medan dandak ragase kaya aku ngono kok. Medan kuwi sesebutan, Mbah. Nek dalane alus kuwi ngaranine medane kepenak, dalane kepenak alus, lempeng. Ha ning nek dalane ungkik-ungkikan munggah medun ngono kuwi, wah medane angel nek ora sopir kawakan ora iso. Ha ngono kuwi. Ora kok terus Medan Sumatera ki. Lah sing ngomong gur apa apal Medan lho aku ya nolak. Lah Medan ya adoh kon ngapalke aku ya ngono kok. Iki syarat sopir kudu apal Medan. Anak kula sing nomor 13. Oh, lha bojomu pira ya, Mbak? Ya ampun. Kok 13 to, Pak? Lah aku niru bapakku karo mbokku lho. Pripun? Biyen zaman biyen ki dadi manten ora digaweke kamar kok anake mbokku karo bapakku iso 14 ki lho.
Mongko do turu ning Amben Gedhe dadi siji kok iso ndek anak 14. Ki le do adus neng ndi aku Kok adus to? kok iso wong turu dadi siji kok iso duwe anak 14 iki coba bayangno wis. Aku yo mikir oh iya ya mbokku bapakku ora nggo kamar wis iso duwe anak 14 aku geke kamar paling ora anakku ya 13 aku iki nomor 13 kok. Nggih. Walah. Derek mangayu bagyo jange. Menika anu acarane kathah kala wingi nggih kathah catilan nggih onten grebek. Apa? Jatil. Jatilan. Berarti- Campur sari nika wayang kulit. Dasare nggih disengkuyung kalih sedaya para warga, Nggih. kamitia Panitia. panitia menika nyengkuyung terutama nggih Pak Dukuh luar biasa nggih dipun saged merangkul masyarakat. Masyarakat. Eh. Masyarakat. Nek masyarakat karo masyarakat ki beda lho. Bedane apa? Beda lho ana rokot karo rakat lho mati. Lha iki nek sing tak senengi apa? Jatile. Jatile. Nonton. Mesti wedok kabeh. Nggih. Nggih. Jatil to? Jadil Wedok wedok. kabeh. Nek lenang Reok. Monggo nggih. kok sak menggiring opine lho jenenge kok. Ya ora kok. Kuwi ning jatil iki tenan kok. Nggon aku ki arep ngedoke jatil iki ora sida kok. Lah Lah napa? Gunung Kidul ki grup jatil ana 270 grup kok. Aku arep ngedoke jatil kok ora setengah sida. Ora uman demit. Dadi wis Sangka kae paguyuban ya, Mbah. ana lho, nggon aku sing kesurupan, Nggih. kancaku. Endi to? Yo, kancane sing nyelentrem iki. Wo, kancane Pak Ibu kesurupan, Si jam. Bas. Ke jam 12 awan ke nganti jam 7 bengi ora mari. Digrujuk ora mari. Disumut ora mari. Wes pokoke nguling-nguling mangan kembang mangan apa-apa. Bareng ditinggal kancane numpak truk iki. Ngenteni. Berarti ra tenanan ya, Mbah. Berane ya gur anu, gur gawe-gawe. Gawe-gawe. Pokoknya derek mangayu bagya ya Pak. Muga-muga sedaya warga ingkang wonten Karangsari ya. Nggih. Nggih wedha martani menika sageta pinaringan bagaswara sehat sedaya, rezekinipun lumintu sedaya, pangajeng-ajeng saged kasembadan sedaya donga lan menapa kemawon ingkang dipun dongakaken saged kawujud. Amin. Kawujud. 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 Ya. Iki dirawuhi nyane Bapak Penewu. Nggih. Cih. Pak Dan Rame. Cih. Pak Bapak Lurah. Kapolsek. Pak Lurah, Pak Teguh, Lurah. nggih. Pak Salam. Teguh, Pak Teguh. Selamat malam. Ya, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Ya. atau Pak Tentara ki biyen kae sing tenggah ning ngarep biyen sak asrama karo aku iki Pak Babin kae Mas. Putenane, Mak. Kancamu. Pak Babin kan kancaku asrama kae. Sampean polisi ya mbiyen. Lah kae asrama tentara, aku asrama yatim piatu bedane kowe. Oh. Aku ki yo ndaftarke tentara biyen. Nggih. Ora ditampa. Terus Anu, kenapa saya enggak terima Pak? Giginya enggak teratur. Lah aku ya wangsulan. Lah napa nek tentara perang niku berakut-berakutan Pak? ora kok ngono. Ning kuwi iki Syarat to. SOP Mbah, ketentuan. Iki mata. Lah ya Fisike iku kudu sehat tenan. jenenge ora dong lah ya aku kira ya tekan semono kowe lho mikir iki tak kira nek tentara perang iku coko-coko tantrane Ya ora. begil-begilan. Berakut-berakut. Ngestokke dawuh niki nderek Nggih. Mai Badi anggenipun merti dusun. Nggih. Mbok menawi wonten pamundutan Iki menapa? anu Mbak, Nawala. Nawala nggih. Nah, sugeng dalu Pak Cangik kuwi. Pak Cange. Saking Siapa sobat Pak Cange kan? saking sobat ngebiar transfer 1 juta matur Oke. nuwun. Iya. Ki Pak Pak Dukuh didaulat kasuwun tindak panggung. Iya. Nggih. Maka ana- Saged nyawiji wonten Nggih. pepanggungan menika. Pak ada- Dukuh. Monggo Pak Dukuh. Nggih. Nek ora Diminta- kersa diminta diaturi Pak warga Dukuh. ini. Iya. Ya. Pak Dukuh ki tak wae pangkat dadi kepala daerah tingkat 5. Monggo Pak Dukuh. Kepala daerah tingkat 5 piye Lah to? tingkat 1 gubernur. Ya. Tingkat 2 bupati. Ya. Terus penewu. Penewu. Terus Saben bengi Saben bengi. ya nek kowe. Lah piye to? Nyawa
Jengkleng ya, Mbah. Nggih. Waras wiri seger waras bagya mulya. Amin. Penak. Yen memaja mung karo janur Mak Cange, Dalem. aku kok pengen mencoba sinden baru. Oh ya, coba siapa? Ini ya. Iya dong. Seragamnya beda dhewe. Nah, Iya. ada Bella. Ayo Mbak, berdiri Mbak. Kok iya iso tekan kene to, Bel. Iki mau aku waton teko kok, Mbak. Kok ya ora oleh Mbak melu kene apa ora oleh. Nah ya, Makane butuh sinden kok ya. nah ya. Sing Sing disawang ya oke. Heeh. Enak suara. Selamat malam Mbak Elisa, Mbah Waluyo. Ya, sugeng dalu, Nduk. Nggih. Dikenalin dulu namanya. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu. Nggih, Sugeng Dalu. Suarane imut-imut. Ah iya. Kaya wonge. Ora yo, heeh. Derek pitepangan kula Bella. Nggih. Bella. Nggih. Bela Sungkawa apa Bela? Bella Nadinda. nggih. Aja tega ngono to. Keguyan, Pak. Bella Nadinda saka ngendi? Dari Kediri. Wah, Kediri. Kediri kok soft spoken. Oh, hanya saya yang soft spoken. Lah ya biasane peh ngono kuwi. Wah, Oh, iya. oh ya ora mesti angger wong ngono ngono, nek kok. Kan aku satu frekuensi sama Pak Duko. Oh iya. Iya, soft spoken. Allah. Alah ya. Coba nek nembang kaya ngopo? Ayo. Ayo. Ki sesuk kanca-kanca do gawe peguyuban. Kuyupan apa? Pak Dukuh Lovers. Iya. Jan nek soft spoken iki langsung do meleleh. Ayo tekan kembang wae Mbak Bella. Nduk Bella. Ya. Kembang wae waton. Mas Adi yo melu ngefan Pak Dukuh. Iya. Adi cucok Mas ucok. Adi Waluyo. Pemangkat. Oh, alah meking to tak goleki dari tadi. Tak iso menatap secara langsung. Bella iki asli Kediri. Kediri iki nggon tahu. Ya, Tahu apa, Pak? Ngerti tak? Kacang ijo ana, dele ana. Ah. Kono iki bengok wis iso dadi tahu tak ngomong ayo iki. Bengok ya. Tahu po. Iya kan? tahu po, tahu kuning. Kowe nggawa ora, Nduk? Betul, ning kula delekke. Oh iya kok gek jujuhno. Mengke teng wingking nggih, Mbah. Wah nang ngarep ora apa-apa kok. Aja ya, ndak do pengen. Wis sing Oh, tahu. Mbah, sing digawa ora tahu pong, ora tahu kuning. Lah, Tahu guyu. Ngono. guna. Monggo Mbak El. Kula niki. Sampai ana. Pacita Ora nek banter ora tak apit. Ayo. Aku lagi apa kamu? Derek. Kamu dong. Panas. Sing panas kowe gak engko men dikompres karo kaya.
Heeh. Panas udan panas lengaling ceping gunung Oh, wajib metu. Ya. Saka Karangsari nang kutha Madiun pinggir dalan ana wong dodol dawet. Pegawe negeri nek tuwa dadi oleh pensiun. Nek dagelan tuwa dadi tukang pijet. Ya. Ngono kuwi rak mengku yonane. Ya, mangga dijegurke. Kembang mlati neng pinggir sumur warga Karangsari ala sumur makmur. Nuwun sewu para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten dalu menika. Monggo dulur sareng dadung mugi pinaringan kalih sambeka. Nuwun sewu Bapak Lurah lek ngarake rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik mesti ramah tamah. Contone lurah kene desane Kemahrip pancen abot dulur sing dadi penewu piyayine ora gampang nesu mesti sume karo goyang-guyu kepengin kepane wone enggal temenan. Nuwun sewu Bapak RT kudu iso nentremke lingkungane kudu manut apa dawuhe dukuhe mongko RT nek nggon aku ro karuan bayaran. Nuwun sewu Bapak Duku piyayine gagah tur yo ampuh ulang tahun sing ping 30 tak dongake rezekine sansaya Pak Dukuh wis. Pak Lurah Pak Teguh. Pak Dukuh Pak Lurah Pak Penewu wis. Wis. Abot meneh sing dadi polisi le nyambut gawe ora kenal lawan bengi. Karo masyarakat yakin mengayomi nguyak penjahat karo wong sing padha judi. Iya. Mbah Amit, Mbah. Saya abot meneh sing dadi tentara. Badan sehat, kuat manggul senjata, rela pisah anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa. Nggih. Kuwi nek jenengan nek ngendika huruf W iki apa kudu dilala ngono to, Mbah? Wis. Semelangku nek kalu lambene. Ya wis tau ge tak lepeh neh. Kudu le muanane kamlambelam ngene kok dadi yo muane. Kalu ya tak lepeh ngono wis tau kok. Paling abot ngono lak dagelane. Kulo penak runo dirungkokke. Nganti kesel iki dalan dawete. Mongki padahal wis entek bayaran. Mula kok lemes. Lunas.
Matur nuwun Bapak Haji Saidi ingkang sampun paring wonten dalu niki. Monggo ketoke arep ditambahi. Matur nuwun ora pindho. Kae nduk jagapane nduk. Matur nuwun nggih, berkah barokah. Nggih, pengen Pak Said tak dongake rezekine ora lokak malah saya kebak. Wah, kok rono terus iki. Monggo Bapak Ibu ingkang ngersakaken lelagon Saping Gunung monggo sisan kemawon. Pun amplop pun serat lebetaken dhateng amplop wonten artanipun langkung sae kene mboten cetha kirang sae. Monggo. Sarangan. Kok bloko banget tembak. Ayo iki men timbangane grundelan mengko ora ya kok piye to ya. Padang arep padang mburi ngono ya, Mbah. Wong akeh awakmu kuwi kena dicandra lho sing Kodiri iki. Pripun? Cara Sikil iki kramane suku biasane digawe mlaku-mlaku. Paling penak nganggo sandal apa sepatu ra kuwatir ngidak bling utawa kesandung ratu. Weteng iki kramane padaran biasane mek dinggo wadah panganan nek wareg kenting jurgrak ora karuan nek dong luwe telo mentah mesti doyan. Gragas saya munggah. Dodo iki. Ayo. Kok dodo Ya kok kok tekan buri. Lah nek ngarep ya kasus buri wae lah. Dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit dipageri balung. Ayo dijaga supaya napase landung nek nganti lara akeh sing bingung. Oh ya. Tangan di tanganmu. Nah, ndak kleru roti kukus. Ndak kleru liyane. Tangan iki kramane asta cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, kene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena. Contone, Mbah. Contone. Nggo nyugokke geni, nggo buka lapak. Lah tengen rak ya iso, penak tengen nek nyugokke geni. Lah nek sing tengen wis nggo ngemplok sego, mosok ngemplok karo kukur-kukur ora iso to sampe. Ayo, iki ilmu aneh. Lambe kuwi kramane lesan. Biasane digawe omong-omongan, ning aja seneng lambe dienggo rerasan nek nganti krungu dadi gegeran. Oh, ngono. Irung iki kramane grana bolongane loro, ambane padha. Ora mesti. Ning kadang irung iso nimbulke perkara nek dienggo bojone tangga. Gerak ki apa? Lha ya monsok kon prakteke lho enenge karo iki kok ya dadi masalah. Lah nek ngomah dhewe ora apa tak prakteke kaya Pak Dukuh mau ora apa-apa. Lah iki wong ngono kae mau to, Mbah. Ngok iki ngono. Nah, ya ngono kuwi lho ngono. Ya kuwi mau sing jenenge parikan wae sing becik ya dipetik nek sing ala ya sing kirana. Ora usah neka-neka. Wong urip ning alam donya sing goleki ayam tenten ngono bae lah. Ama bakdo ya. Iya. Natian wadon sarta Rasule kumandang sarang mikul sukat ati antol senenge banget ora bisa kumpul senenge banget ora bisa kumpul.
lo. Oh. Lodeng. Nuwun para miyarsa. Mangga Mas Majo. Idik alor ala idik idul. Ya ya ya. Oh ya. Lolo. Ayo udah payu apa belum? Jangan tanya itu. Loh, iki kudu diflorkan. Jadi kalau ada ngefan tuh jelas. Nggak ketahuan aku serap perawan. Oh, wes rapi kamu berarti. Wes payu ya. Sudah. Iya. Mbak Bella dari Kediri. Nggih. Matur nuwun. Ya. Kok apa to sing ngene? Mbuh. Bar sing sikrak-sikrak disukani sing alus-alus. Siap. Napa niku? Lela ledung. Lela Sinten ledung. anu nyelinani. Mbak Elisa ingkang dipun suwun Oh, kula nggih. Mbak Elisa. Ya. Oh ya. Dikirim untuk sinten tadi? Kagem sedaya pemuda-pemudi. Oh ya, oke. Karangsari. Langsung aja ya, nggak usah pakai bawa oke. ya. Dawa banget bawane. Iya. Kok ndak kepidak. Monggo. Lasrah kaya. Iya. Monggo, Mbak. Tak lela. Ya. Tak lilo, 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 ledu, jep meneng, jep pijet.
bisa urip mulya dadi satriya utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi pendekaring bangsa karo ngelo wis bolomu mbah Iya. Iya kuwi, aku bawa bola kuwi. manusia rapiah Iya. Ya manusia rapia ya manusia dot. jiwus sandangane jiwus Iya. sajake turunan anggora Ora nyedak wong ngerokok kok malah meremet. engko cerak wong ngerokok mah dadi ghost rider Iya. kobong mak iya Iya. wes Ya. tak lilo Yo. semenang aja pijer nangis tambang selendang batik kamu yen nangis mundak ibu bingung Ngendikane dawuh tak lelo-lelo ledo. nggih matur nuwun Ya. yo nanjake pesingen apa pesinden Pesinden, Ya. pesinen. pesinden Sing Sing pundi? pundi? urut mawon wau Mbak Bella sampun Cek. Terus Mbak Anggi Ya. Mbak Sepote. apa lah bali tak kandhani ya Dik ya ayo Ki sepote piye? Piye? ah biasane wae biasane Ya. ya ora bola-bali dikandani saiki pisan wae kandani ayo. Ya. monggo Mas Ayo. nggih selamat malam Mbak Anggi Selamat malam. nggih wah aku wingi bengi aku wis ketemu karo jenengan kek saiki do alam-alaman karo eyangmu canggah Mbah Waloyo menika Wayang Eyang canggah. Cangga. Jan aku bareng ngerti Anggi iki jan aku rumangsa lek leku lahir iki kemeruputan terangane. Piye, Piye, Pak? Mbah? Lah entukku ya kaya ngono kae, mulane nek lahir saiki ra paling ora ya nyerempet-nyerempet iki to. Nah, Entukku sing nginang teng bejete kae kaya. saiki pancen bocah ayu-ayu tenan. disyukuri kok Mbah Jan iki disyukuri wae cah saiki iki lho sabune wis ya beda-beda ya kaya ora ayu piye. Kat- Sabun sirah ki dhewe, Dhewe. sabun rai Muka. dhewe, sabun gulu dhewe, sabun tangan dhewe, Dhewe. sabun geger dhewe, Terus, sabun weteng terus, dhewe, Terus. dhewe. Ngarep buri ngono ya, Mbah. Mulane yo ayu-ayu Nah saiki. iya. Zaman Parfume wae beda. biyen iki Baunya. bojoku ki nek keramas guru nganggo lempung. Lempung. Dadi agar bar keramas ki malah tumane ngadeg kabeh ra. Meneri kali karinggites kok Mbah Kare kita sapa ya ngukur kuwi kok. Saiki wis Iya. reneng, tumo udah enggak ada. Panganane beda karo zaman aku biyen. lah nek saiki rak
Wah, apa-apa enak. Wah, bangsa hamburger, Nggih. nganggo ger-ger kuwi. Biyen ki rujak ya mung babal karo gudhe. Telo mentah. Nek saiki ya nganggo supak apa? Spaghetti. Supageti. Heeh, sing disunduki kae lho. Hotdog. Cao gurdegan dikerok nganggo sakarin wis seger elok-elok. Saiki ngombe kono iki dawati yo. Watuk. Nah iya saking watuke ta ya. Oh, watuk. Iya. Tembange, Mbak, Apa? tembang kangen. Tembang kangen minangkane pamundutan. Diaturke karo panjenengane Mbak Elisa. Iya. Wanoro, monggo. Ki piyai Oh iki nyuwun sawape Mbak Elisa ya Mbak Anggi. Ben dadi sinden Sawapi laris. kaya aku leluwur aja. Kok Maksudnya, aku lho isih 32 tahun kok nyala sawah. berkahmu ngono lho Mbak wong jenengan ki piyai larise ra jamak-jamak ra tau leren. Yo, ada kalane, ada masane. Nggih. Berkah iki ora perlu dadak dadi leluwur. Heeh. Arep ora dadi luwur ki berkah iki ya Lah iso. biasane jane nggon jaratan iki lho sasono lho yo banyuwun berkahe ngono lah. Aku sing nyontrem kuwi sing kulino kuwi. Kleru. Nepeni nomor. Ora kena mah wis tindak kriminal ngono Padha kuwi. karo kon golek wong pinter kok nang gone dukun ya nek UGM kuwi sing pinter-pinter kok. Kok UGM to? Lah kan Ayo wong wong kuliah pinter. kan Oh. pinter. Iya. Golek wong pinter kok dukun. Tembang kangen. Langsung, Ya. ini langgam dulu apa gimana? Wah, iki langsung joget. langsung mawon wong bar Oke. langgam alus kok ya saiki digawe sing sigerak Oh iya. Sigrak ya Mbak Sigrak. Anggi. Joget lho Mbak Anggi. tembang kangen. Iramane sing sigerak Mas. Hey!
jan. Mana Jan. Banggi. Ora sebaine iramane jan si gerak. Wah jan sik gerak iki ki mau mangan apa to kepedesen apa piye kok dadi kaya ngono. Luar biasa tenane iramane. Iramane. Diantere ngejo. Ngejo ki banget. Oh iya. Wih, bantere kaya nguyak setoran. Lah iya. Banter tenan 180 km per jam. Ya kok anggere ansor laras tenan nek jenenge banter tenan. Nilai ngerem yo pinter. Ya, iso Mbah. ya. Yoga-yoga iki nek perkara nabuh iso irama bianter. Nek nyarutan suwene ra jemen. Lah nek kowe umum Kae sing ngasta saron kae. piye? Pahit kae. Kae lek ta. Angger nyaron nek nyarutan ting tung. Ana diolok-olok kalah muni elak ta. Yo iki. Ya kae sing penting gleleng. Nggih. Iya. Meh, bar pelok-pelok Mbak Elisa. Ya. Nggih. Dikasih yang selendro. Boleh. Napa niku? Boleh. Selendro. Terserah sing ngarep nembang. Oh iya. Urute. Tugasnya siapa? Tugasipun Mbak Niken Niken. Nesia Hidayah. Oh iya. Niken. Niken Nesia Hidayah. Manis Ayo. HP. Spotnya disiapin dong. Spotnya. Ayo Mas Haji, aku percaya Mas Haji ora Mas Juang. Yo. Ya Mas. Mangga. Ansalaras jeneng karawitane. Wiyagane supele kabeh rasane. Ayo ayo. Bentar. Kok Oke. Mas Adi Waluyo ora nyuwukke dhewe? Kok liyane ting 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 di. Wis males kae. Kayak ya muni. Elak ta. Elok to. Elah ta. Kono ya tangane ya Ono- lambene ya Oh. kanggo kabeh. Ngono ya Lagune. komplit. Lagune napa, Nduk? Nggih, Kosek ta urung-urung lagune apa wae. Ya Bang ngatur. Walu ya kok ngatur. kemerungsung to. Aku ki kaya omah tawon. Monggo Oh, Mas Tawon. kemerungsung jaremu. Omah tawon kemurungsung. Mbak Niken. Ya, Mbak Elisa. Sameto, siap nih Waras, dikirim Mbak. buat Pak Lurah loh nih. Tuh Pak Lurah. Sugeng dalu Pak Lurah. Ya, Nggih. Pak Lurah ngersake lagu napa? Podang Podang kuning. Podang Oh, kuning. nggih. Sosok Nggih. Selendro. Iki Cocok. nyuwun napa tumbas, Pak? Iki yo tunggalane lah. iki ki anake Mbah Waluyo sing nomor 12, Mbak. Dadi Oh, lamu-lamu. dremise padha. Iya. Wah, anakku kok ora tok nomor kok. Lah kuwi Mbak Elisa sing nomor Sing 3. Jare Mbak Elisa nomor 13. Gur ketok sing tak nomor liyane ora. Iya. Ya pas podang. Podang kuning pas lendro pas Mbak Nggih. Niken. Nadyan Heeh. Kangge bawa Pak Lurah. Ora Pripun? malah ora. Oh, mboten. Oh, nggih. Malah Nganggo dat- bawa kok. Mboten ngangge bawa. Malah Pak Pak Lurah. Lurah ngersake ngoten. apa nggih Pak Lurah? Paling ngangge bawa Ngangge bawa mboten Pak rodok Lurah? kacek ya. Malah dada kaya wis oleh Ngagem. tiket. Oh nggih. Ngagem kok kae. Ngeten iki 50 napa mboten? Kayak iki gur dada kaya oleh tiket kaya lho wis. Oh, tak kira 50, Mbak, 50. Oh, Mbak Waluyo sing bawa. Oh, syukur. beser. Nah, Iya. Nadyan, ayo Mbak. Janji luput ki engko. Kula mriku napa jenengan mriki Pak Lurah? Lah ngopo, Mbah? Heh? Lah ngopo? Jare aku kon bawa. Ya bawane enten mriki. Ora lah yang nek aku nak sowan rono men saya cedak. Ora. Nadyan. Wah. Kong tenan suarane. Wah, rasido Kong Nadyan. kang. Bang apa? Wujude mong peksi
Ge kepiye? Agale. Agare telineng Aduh. Kok kikuk full jenengan sing bawa. Nah niki nganggo jenengan koma titik to iki. Oh iya. Koma kaya wong lara. Iya. Alus manis. Alus manis tur ati. Nganggo kaya ngono. Catetane sapa to iki ana komane? wis suwe, Mbah. Awes sawengana kula lana goleki si podang jenar ibu Waduh. bunga Jenenge ing rock. atiku Kok ngegas lho, Mbah? lah engko ora mlaku Anggep ae motorno ya. nyandeng bisa dadi tombo gong Kok maido wiyaga to Ora percaya Ora lho, percaya. karo ah engko ki cok ora percayanan kok karo bocah-bocah iki jane ning ya wis men tak toke wae gak yo esuk aran Iya, iya, mangga. Mbak Elisan apa Mbak Niken riyen? Mangga. Niken Mbak Niken. Awan neng omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mopen Drota, drota. ranganku Atas. ora krasa esok awan nganti bengi man Eman yen ngan yo nyawa lea lea Kleyang tak sawang becak ning apang jangan kencangan tak rindik saka katoban sarwing ngoceh dheweke malih benjo tak suwon mbak kuning agawe dikeraku Tiran tak sawang tambah manis Ibu bunga yen kelakonnya ndeng selirang ora bakal atiku kejiwan liyan yen si bodangan tutut ati kebranan pengaman ketiku saya ketruk tak serangani senepi He he ha ha.
Ibu Ibu bunga yen lakon daging seneng. Hatiku ketirani podang nutut ati kepranan. Mandang iku sarsaya ndudu rasanan ijor aku. Nggih, Pak Lurah sampun nggih podang kuning. Matur Matur suwun. Iya. Nggih. Pun nggih Pak nggih. Munggah meneh. Nggih. Pak Lurah Nggih. mboten enten sing ketinggalan mboten? Oh, Dawuh Nggih, lho, Sewu. Pak. Nggih. Bapak meneh. saking Pak tinggal napa? Oh, LLCNN. Apa kuwi, Pak? Lali janjine Oh, monggo alah. Saking saking janipun Bapak Haji Saidi matur sembah nuwun. Oh, nggih. Ya. saking Pak Lali janjine nyuwun lagu Haji Saidi. Iya kembali udah. Sehat selalu Mbak Haji Saidi ya. Saidi ora lo tambah kebak Sehat selalu, nggih. terus Mbak Haji Saidi. Amin. amin. Jeng napa wayangan meleh? Pokoke sampean niki rencanane 3 bulan sekali. Amin. Nggih. Heeh. Iki rencana anu kok Mbah, arep gawe restoran bebek nang Gunung Kidul kono. Oh, Amin. Amin. Semoga terlaksana lancar. Heeh. Haji Saidi. Rencana kok ya ming karanganku ning ya mugi-mugi. Loh, siapa tahu dongane dalang loh. Wong kuwi dongane, Mbak. Pancen yo iki mbok cang iki kadang-kadang ya sok gawe lega ning sok kadang sok gawe gelo. Nang apa? Wis tau nelpon aku to. Piye, Pak? Bapak Dewaluyo tanggal 21 Selorang. Ah selo, Mas Yusuf selo. Ya guys istirahat. Iwas arep-arep. Timur tajak. Kira arep Ngono piye? Ayo Yang pinetsop bareng. Nggih. Ah, Nggih, LLCN. lali Janjine. janjine. Oh ya, ana siapa, Mak? Ana Ana. Mbak Via, ning Mbak. ki diselingi sing alus sike. Oh ya. Apa Mbak Fiaki kasar apa piye kok? Maksudnya Mbak Yoga Sikik kok lagi Mbak Via. Oh, Oh Dari iya. dhewe. Ana request. Ana request saka bojone Mas Fajar, Mas Pacar. bakule lampu. Oh ya. Njaluk tembange apa sambung wanci dalu, Mbak. Oh iya. Nggih. Sing nembang Mbak Yoga. Monggo Mbak Oke. Yoga. Mbak Yoga, monggo Mbak Yoga. Sepote, awas pembunange. Pembunange Iya. nang semake. Sopo to sing bunang? Benane Mbah Harso Sigu. Ya, Mbak. Kapurna asmarawati sing cantik ing hati. tolong menolong sesama teman. Cis, selamat malam. Sapa? Pak Cange ngono. Pak Cange. Mbak Limbu, Mbak Oh, Cange. Sapa ta iki, Mak? Bojone Wardoyo iki, Nduk. Oh. Wardoyo. Nggih. Kayak ngendi kok, Mbak? Iki mau minangane pamritan sing ndi? Sambung apa panci Oh, dalu. sambung wanci dalu. Sliramu jek nyelirani nduk iki pamundutan. Nggih, ya karo Mbak Elisa. Oh iya. Karo Hai, jenengane Mbak Mbak Elisa. Elisa. Ya ora iki penggemare akeh kok Mbak jenengan iki. Nggih, tak kirimkan buat yang nonton streaming dari rumah. Ada Iya. Pak Prastoto di Wonogiri. Ini yang hadir juga ada Mbak Fitri ya dari Elover. Makasih. L Lovers. Wah. Iya, ini juga dipantau dari Meksiko, Mas Victor. Oh, Ya. Mas Victor L Victor. Iya. Gandeng iki sing nonton saka dalem ki ya akeh ya ora wing ngendi Wonogiri, Nah. ora wing saka Meksiko ning Meksiko. Jakarta, Semarang, Heeh. terus Gunung Kidul, Nah. Yogyakarta, Solo, terus Surabaya komplit pokoke Komplit. disenggol kabeh. Nah. Selamat Menempuh hidup. Selamat mereksani. Selamat menonton. Selamat Iya. menonton. Oke. Sindan-sindan ini wayangan yang kutha diajane ora sebene tenan. Aku yo heran nih, ket mau Ndani. kok jaket oranye nono jaket Oh. ijo bola bali. Mbak,
Keneng dititeni lho. Wingi bengi rak wayangane rak ora tekan esuk. Kene iki resik nggon bagian pasindian iki resik. Resik wong gasik. Heeh, gasik. Nene ayam semungi pindane kadya bantar gebang. Apa meneh iki bangsa boba-boba SS. Sekarang yo hawane lagi panas. Benul. Sumuk. Kita lagi dipersiapkan menjadi manusia matang. Ora Saking mergo panasnya dino-dino. Panase iki mergo cuaca, Mbak, ora mergo kebrongot masalah. Ora. Kayane kok dua-duanya. wis ora usah ngrasake panas karo ora wong anane kaya ngene iki. Lek masalah panganan akeh ora mergo panas, ora mergo apa-apa, mergo tadahe memang akeh. Ora. Iya. Sambung wawanci dalu. Dibawane Mbak Elisa, wah jan dinikmati tenan. Iya. Mesake Mbak Elisa lho, wis men Terus lho. Heeh. Men marem kok ya nduk panjenengane Pak Dukuh. Iya, Mak. Senadyan to tangkap bumi langit Senadyan to tangkep bumi langit. Wah. Prasetyanku Katang tan kinggang rikma lan nimas kang gregetake Ayah waktu pang. Oh lah iya. Soalnya bawahnya tuh ada dua jadi aku gitu. Nggih. Yakti pengen Gosek kok bawa-bawane enek loro ki bawa Priyanto karo bawa Sutekno. Ya wis jeneng bawa saking akeh to. Oh versi. Iya. Nggih mekaten nggih. Ning kakungmu dan lila mesti ayo sak lare kandeking panggrahita kandeking panggrahita angel gonku kepenak suarane Mbak El. Iya. Lah iya. Karepane Wardo. Iya. Dasare nggih turunan sinden. Nggih, Ibu Surni rumiyin mekaten. Putra daerah Gunung Kidul mekaten. Putranipun Bu Surni sinden senior Gunung Kidul. Bu sapa? Bu Surni. Yen rino banget Wis entek 1000 nih. Iya. Sambung gumong wanci ratri karya usata
sing gedhe mangga Mbak Yoga. Sing gedhe pangapura nang mes papucenku mong hatiku sambangku mong awet cindalu tapi itu diramu kawan kang wes kang bradite saking murid lestarine piratine kang ono ingkang nyaruwe yang mengakibate aku mung bayangke ramu ing atiku iki yen pancen ngelingi pancen luwe apa nakan sidat hati janganmu Mbah, Elem. panjenengan menika wonten mriki kagungan kewajiban makaten. Lah niki AO niku napa nek Panjenengan menika mboten dipun parangaken lenggah sadèrèngipun purna inggih manajala limbukan ngaten, Mbah. Meniku nek kersa panjenengan niki kersa kula lenggah. Lho nuwun sewu panjenengan menika nderek kula napa nderek sinten mekaten? Derek panitia. Panitia menika ingkang dipun kersakaken menika kula mekaten nggih. Kalian kula. Inggih, inggih. Dados panjenengan kedah nyerung ing ngabdi mekaten, Mbah. Punten dalem sewu sadèrèngipun. Iya. Kula kapurih nyerung mboten beto kulit jeruk. Wis wae wong tuwa ngeyel iki. Ora ngeyel ya ora umantenan monggo. Sak mboten-mbotenipun panjenengan menika jumeneng ngaten, Mbah. Sampun kula wau nggih kadang-kadang ngadeg kadang-kadang nggih mboten. Loh. Nanging Mbak Yoga menika piyainipun nalika jumeneng menika saged menjumenengaken mekaten. Monggo. Pramila monggo panjenengan jumeneng ngaten. Mbah. Nggih, ndak Ah, dikira nek. piyai sepuh ringkih. Nek kula niku tiasani ringkih nggih mboten napa-napa, mboten nggih mboten napa-napa ning nek Mbak Yoga sing jumenengke nggih kepeksa kula. Ajeng jumeneng. Mriki Mbah. Mang jumeneng Iya mriki. kene nduk Cahayu, wah putuku, wah Jen. Lho, putu. Alah, Jen. Kok putu? Lah ngopo? Wis rasa ngurusi putuku iki putuku. Kene nduk rada maju. Ya, niki wis iki Elisa iki anakku kowe putuku. Ah, nggih. Gede putuke iki kepiye to ya? Iki silsilah kepiye wis jan. Kok silsilan kuwi to? Silsilah. Silsilah, Mbah. Ora ora. Nggih, diteruske nduk Cahayu. Nanonin joget, Mbah. Iya. Mendak boyo yen pasinta Mabuk. gatike Ora krasa. Sing wiyaga iki pancen tanggap-tanggap kok.
Oh iya, ngaten. Sing kendhange aki tak ngerti langsung disuwuk. Dia dong banget. Kira kita ngerti langsung suwuk. Kuwi mergo Sampun, nggih. nggih, Mbak. Kuwi mergo ngrungokke platukanku. Oh. Anggere aku dedok ngono kuwi iki. Mulut Penendange wis tak tak kira mergo tak pleroki yo disuwuk. Kawane kene yo. Derajat apa? Dhewe sesuk nggawa dhewe. Apa? Nggawa dhewe kene yo manute kene wong le bayar kok. Dagelan iki kon nggawa yo dhewe yo tekor. Lah iya mbok menawa. Ayo, Nggih, terus lali janjine mau dereng. Lali janjine ingkang minangkani punderipun Mbak Via Alfiana Saputri. Oh iya. Sing Iki ngedep micil kipas saking angin lho. lalatan Gunung Kidul nggih Gunung kalebet Kidul. Patiyuk. Pathuk, Nggih. Pathuk. Kipas angine yo sing gajah. Nggih. Kaya menyesuaikan sing dikipasi. Ya ampun. Gajah ngipasi gajah. Iya. Aku mau itu belum berangkat tuh lihat dari layar kaca itu loh. Terus? Dari LCD. Oh ngebaki tenang. Kene lho. Maksudnya, Mbak. Ngadeg kok kene lho. Katakan, sepati Mas. Tandangi, tandangi. Sopane kok. Ayo kono, arep terulang meneh kejadian tahun wingi. Iki lho bolong dadak dikai Ono spasi gambang kok barang. disungkemi. Iya. Ya nek bolong aja didak to wong sing kene buntet kuwi ono kon. Nggih, kemunduran Mbak. Nggih, sugeng dalu. Ya, welu jeneng. Bapak Luya. Ya, Nduk, Cahayu. Salaman sik. Pripun kabare, Mbak? Ya, apik, Nduk. Adape. Kene nek karo mbah niku ora men cukup ngene iki. Lah pripun? Ya sungkem karo wong tua iki kepiye carane ngono ora kok mengambung tangan iki. Apa? Mboten sok sungkem ya, Mbak. Adape ya Mbah, adape Mbah. Al adabu fauqal ilmi ya Mbah. Iya. Ya. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu, Mbak. Ya ampun. Ngono kuwi lho sing dikarepke. Wis dunekke kono. Ya. Nggih. Minak jingga. Minangkane Minangkani. pamundutan. Pamundutan. Pun Lali api Mbak. janjine nggih. Lali janjine. Heeh. Donge kono mau arep request jam 12 ning ora tak kepakengake. Iya. Malah iki panjenengane Mbah Haji Saidi. sing saking Arab. Kok saka Arab? Nggih. Arab Saidi. Mbah Haji Saidi. Ayo. Guyon, Mbak. Guyon. Iya, Pak. Ah, biasa aku naro Mbah Haji Saidi ku. Ngersake jam 12 Mbak Haji Saidi. Ora. Naik wonten Lali selo janjine. mriku Pak. Oh. Nek nang watu. Oh. Ora janji. Ora pokoke lali janjine, Nduk. Oh nggih. Lali janjine. Oh iya. Ayo Mas Mojo, iya kok mana sing iya. Monggo. Monggo Mas Mojo. Joget, Pak. Jogete karo sih. Idik ngalor ala idik. Kowe ngajak ning talok malorku. Dari mana anak kambing saya? Orang
iqamane kepenak Mbak, semeniki sedengan. Oh iya. Kok sedengan kok mesti hae ya. Lah ngapa? Lah, Ya rite nopo hae. Hae kuwi. Angel omongan Rombah Waloyo. Ya. Logikane dhewe kok kae. Ndek logistik dhewe. Iya. janjane kowe ning pinangkani Mbak pamundutanmu. Aku kaget ya pas marep rono disenggol nganggo gardane. Apa gardane? kenengan sanggul Mbah Waluyo ki. Ngapunten nggih, Mbah. Sanggul kok kene kok ora. Iki lho. Oh, berarti ndrungkluk kowe mau. Lah jare kon sigrah. Iya. Lah jenengan ten mriku kok. Sanggul kuwi rak merupakan pelindung otak, perlambangnya pelindung otak dan pikirannya dumune ning kene. Lah nek kuwi sanggule kok ning kono berarti pikiran karo otake ning kene. Iya. Ya ora sah ngono kuwi. Mosok wong ngono wis genah kok. Waduh monggo nganti wis genah. Genah piye? Genah nek durungane ning dhuwur. Mari. Dia duwe gue ya gede. Ya ngenteni to, Mbah. Ora, aku nek kene ket mau kok ngenteni. Janjane kowe ning ngendi? Asai. Sendikane pamundutan kali janjine. Aja munggah sik, Mbah. Bener. Aja munggah sik. Bacot sikile munggah sik. Sikile wis munggah sik. Kok kedandel. Wis begar ya. Kadung begar kayak kon mingkup meneh. Ayo. Kanca-kancane nyusul ya. Iya. Nyusul ngadeg iya apa nyusul ngarit. Aneh. Nggih, mangga. Enggak Mbak Yu kula sing wedok kabeh asli wedok kabeh. Wanita tulen kabeh. Mamak Tarni kalih Mamak Tiang nggih. Non? Mboten. Oh, Pak Pardi atos tenan suarane. Bangun. Mboten. Bangun Ariel. Iya. Bluk. Saya telat. Bareng medun bareng kok malah ramunine blas itu. Lagune niki napa bareng-bareng niki? Lagunipun anu Mbah. Napa? Monggo kersa panjenengan kene. Monggo sedaya kemawon lagunipun. Suwe ora tau metu. Apa, Mak? Gondoryo.
Lah ya mengko nek gara-gara ora gondor ya. Anu. Iya. Anu Mbak, sing slirah metu ki stasiun Tugu. Oh iya. Stasiun Tugu karo apa Mak? Karo apa jenenge? Sidarandra. Oh iya. Karo Sidarandra nggih. Kalih menika mawon. Oh iya. Karang ngemuti wekdalipun menika. Iya. Stasiun Tugu kalian wujudipun Sidarandra katen. Monggo Mas Mojo iramanipun sumangga. Ning tengah karang kebayakipun benten piyambak. Oh iya. Heeh, ning tengah, Mbak. Dikempit para widodara widodari widodari. Iya, dikempit. Monggo. Stasiun naik. Oh iya. Stasiun Sidarandra. Dia mengikit biar orang kuku. Dadane yo kaya ngono kuwi to wong wedok ngengel kandhane. Biyen kula biyen alam biyen nuri. Ndak golek sing tresno kelawan mati. Apa gasane sliramu saiki disia-sia. Ora saiki dadi rondo.
dumetes apa